Bapak Ibu lan Suh ingkang kinasih, sugeng Injing, sugeng pepanggian malih, wonten renungan padinan GKji Perwantara, Dinten Selasa Legi Selikur Oktober kali Hewuslangkung, kanthi irah-irahan keluarga kinasih omah ing sakjroning Tresno lan rukun. wawasan kitab suci enjing menika kapendet saking kolo setiga ayat sekawan we ingkang mekaten sabdanipun Gusti lan ing saduring prakara iku kabeh kue padha ngagemi kattresnan ya iku penyambungkan sampurno mekaten sabdaipun Gusti Rahayu saben tiang ingkang mirengaken lanngetaken dawipun Gusti wonten ing gesang padntenan Haleluya amin Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Rama ing swarga awet saking sih rahmatipun ingkang ageng inggih menika bab keluarga. Keluarga menika mujudakaken berkah ingkang kapisan saking Gusti. Minangka tiyang pitados, kita dipun ajak supados tansah jagi lan rembakaken katresnan ing tengah-tengah keluarga kita. kaluarga menika kados omah utawi griya ingkang kita damel sesarengan supados omah menika kokoh lan ayem mbutuhaken dasar ingkang kuat lan dasar menika inggih menika katresnan Tresno minangka dasar Rasul Paulus ngelingaken kita wonten ing waosan dinten menika bilih kita kedah ngagemi katresnan Iyo iku panyambung kang sampurno tegesipun katresnan Kristus ingkang sampun kita tampi kedah kita dadosaken dasar kangge sesambetan kita kalian garwa putra lan sedaya keluarga katresnan menika mboten namung raos bunga utawi seneng nanging ugi kesabaran sih rahmat ngapura lan purun ngurbanaken diri Kados dene Gusti Yesus tresno dateng kita kanthi tanpa wates, mekaten ugi kita kedah tresno dateng keluarga kita. Rukun nggawa berkah. Kados paribasan ingkang sae, rukun agawe sentosa, cerah agawe bubrah. ateges rukun gawe tentrem padu gawe rusak ing keluarga padudon utawi cekcok lan salah tampi menika mboten saged dipun endani nanging menawi wonten katresnan lan ngapura saking Gusti kita saged sinau kangge rukun malih ngampuni lan nyambungaken manah ingkang pedot Wonten ing perkawis-perkawis kesang, utawi kesulitan hidup, keluarga ingkang rukun saged dados papan pangayoman utawi tempat perlindungan ingkang Nah, Nalika kita kali kalian pun ngangkat bekti lan yang kuyung, kita dados saya kuat. jagil lan ngopeni. Omah menika kedah dipun jagi, dipun openi, lan dipun resiki saben dinten. Semanten ugi keluarga mboten cekap namung tresna ing wiwitan. Tresna menika kedah dipun ramut kanthi komunikasi ingkang sae, wekdal sesaringan, ugi pandonga Tan tansah ndukaken lestunggalan satunggalipun. Semoga Bapak Ibu sederek kita niti periksa ngecek malih sampun kukuh menapa dereng dasar keluarga kita sampun ngagemi sandangan katresnan kristus menapa dereng mugi-mugi kanti pitulunganipun sang roh suci keluarga kita Sagedatos papan Ing sajroning tresna, rukun lan berkah supados asmanipun Gusti tansah kaluhuraken lumantar gesang keluarga kita sedaya. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti Allah ing swarga, sesembahan kawula ingkang Maha Agung lan Maha Tresna. Kawula sami suwan ing ngarsa Paduka kanthi manah ingkang kebak puji syukur lan panuwun. Awit saking sih rahmat Paduka kawula sampun kaparingan berkah ingkang indah sanget. Inggih menika keluarga kawula. Kawula ngaturaken Agunging panun awit saking sih katresnan paduka ingkang sampun dados dasar gesang kawula sedaya. Matur nuwun Gusti awit paduka sampun nunggalaken kawula ing sajroning tali pola krama lan kekeluargaan. Dadosaken omah kawula menika omah ing sajroning tresna lan rukun. Mugi paduka paring katresnan ingkang tulus, kados dene katresnan paduka ingkang sampun ngluwari kawula. tebihna saking padudon punacat lan dredah parengna manah ingkang purun ngapura nalika wonten kelapatan mugi keluarga kawula tansah jejeg lan teguh ing pracaya dhumateng Paduka mugi Paduka kepareng mirengaken donga panuwun kawula menika sedaya menika kawula aturaken namung wonten ing asma dalam Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula amin